menapa supe menapa ingkang dados panyuwun kula rikala semanten. Iya. Sira darbe panyuwun apa? Kala semanten kula matur. Kula purun paduka wengku wonten negari Ngastina kula nggadahi panyuwun temdenipun ingkang gumanteni keprabon negari Ngastina kedah anak kula. Kenging menapa dene Astabrata ingkang paduka jumenengaken ratu. Lho. Lah Astabrata kuwi anake sapa? Lah kuwi ya anakku sing wiji saka kowe. Ora ya anakmu to. Nanging sanes menika ingkang kula pikajengaken kuwi lah terus kepiye karepmu? Rikala semanten gegambaran yang manah kula. Mboten wonten malih kajawi namung anak kula pun abiyasa. Lho. Abiyasa? Inggih. Lah abiyasa lak trasaptwarga. Kasinggihan dawuh paduka. Lah yen ngono kuwi jeneng rak menceng saka paugeran negara. Dewa Brata, wonten dawuh Rama. Biyen tok nglamar ibumu ki piye? Rama, raos kula ibu inggih mboten lepat. Ora luput piye? Rikala semanten darbe Bono sarta darbe penyuwun kersa dipun garwa Kanjeng Rama menawi benjang ingkang mantosi keprabon menika putranipun. Nggih pancen ngendika anakku mekaten. Lho, ngertiku nek anakku ki mestine ya anake Ibu Durgandini kang mijil saka aku. Wong nyatane aku ya duwe putra karo kowe si Astabrata kuwi. Lah sak menika paduka darbe momongan menapa rumiyin sampun wonten gambaran menawi paduka kaliyan kula badhe kagungan putra. Menawi mboten gadah putra menapa mboten badhe cures negari tira nyatanipun Dewa Brata sampun prasetya boten purun jumeneng ratu. Lah iki piye to iki lelakon kok malah saya ruwet. Wah. Apa yo bakal iki menceng talring negara Ngastina. Dewa Brata, wonten dawuh Rama. Ya wis saiki ngono wae. Abiyasa timbalana mrene. Abiyasa timbalana menyang Ngastina kene. Timbalan iki ngadhewuh Kanjeng Prabu. Mengkene yo ngger marmane kowe tak timbali marak ana negara Ngastina iki ana bab-bab wigati sing sambung rapete kelawan jeneng sira. Kawulun muninggih Wa Prabu. Mengkene. Dina iki beda-bedaning panemu antarane panjenengan ingsun kelawan ibumu Durgandini. Pancen rikala semana nalika panjenengan ingsun kepengin garwa kelawan ibumu Durgandini. Ibumu darbe panyuwun. Kula purun panjenengan mengku garwa nanging benjang ingkang gumanteni keprabon negari Ngastina kedah anak kula. Lah rikala semana kuwi panemku anak kula ki ya anakku sing metu saka ibumu si Durgandini. Mongko kakangmu Astabrata ya ana. Lah kok jebul tinemune sing digadang ana negara Ngastina kuwi kowe abiyasa. Wa Prabu. Samendang mboten karepit kula mboten meneng narindra wonten negari Ngastina kula kepengin ngrestantunaken darmanipun Kanjeng Rama Premban Begawan Palasara.
nanging ora mengkono nggih. Wiyasa iki pancen ibumu kepengin ngupayakake kamulyan kelawan jeneng sira. Ibu. Kamulyan ingkang paduka paringaken dhumateng kula menika sanes sak mestinipun. Sanes sak mestinipun menawi kula ingkang kedah nampi. Sepindhel lepat kula diagung pangaksama paduka Kanjeng Ibu liwah Kanjeng Prabu. Ora nggih. Iki paripaksa jeneng sira kula sing bakal tak dawuhi uga ngrenggane negara Ngastina ning mengkene iki calon ratu kuwi ana loro kakangmu Syaspabrata kelawan jeneng sira kula mboten kemawon wa Prabu ora kudu sira kula ngestokno dawuhipun ibu Syaspabrata iki piye iki wah jubek rasane atiku wis rumangsa kuwi ngarepe ya ndaki apik empen to kok saya suwe ora kepenak dadi ning lalakon kaya mengkene wis mongso Bodho Acabrata iki purbane ana kowe mekaten Rama iya menika sampun dipun pasrahaken kaliyan kula ya tak pasrahke karo kowe mengkene ya Yayi Abiyasa Yayi uga kudu samapta ing kati sawiga ing diri bebarengan pawan kakang Syaspabrata Yayi Astabrata wonten dawuh Kang Mas dina iki sira uga calon jumeneng Narendra bebarengan pawan kadangmu Siwiyasa gandeng Narendra calon ratu kuwi ana loro dina iki bakal tak teter bab perkara kadigdayan kuwi kudu digdaya duwene kasekten linuwih karben para kawula kuwi mau sumuyut ratu uga kajen keringan yen to Narendra kuwi ora duwene kasekten mundhak ora kajen nanging wanti-wanti dawuhku nggonmu peperangan ora kena nggawa gaman aduh Kang Mas boten kemawon Kang Mas kula boten kepingin bondo yuda kula boten kepingin ngajak peperangan kula kepingin sanget inggih menika kepingin nganti dumateng kekadangan sarta kula kepingin ngupadosi kawicaksana supados araket supeket yen kula cecaketan kawan paduka ora Yayi estokno dawuhe Kanjeng Ibu Yayi Abiyasa wonten dawuh Kang Mas yen pancen kowe ora gelem tekse kowe ora wani karo aku ayo calon ratune loro Astabrata apa Abiyasa ditetepake lan dibuktekke nganggo kaprawiran ayo kaya apa kadigdayan wis Yayi manuta kelawan pun kakang ayo Nawiyasa iki pun kakang sing paring dawuh Abiyasa wonten dawuh Kang Mas petunge mung kali loro aku apa kowe sing jumeneng ratu monggo Kang Mas paduka kemawon ingkang langkung menang Ngastina menika sanes wewenang kula Kang Mas kula ngrumaosi menika sanes kewajiban kula ora nanging nyatane lakon iki aku karo kowe sedulur nunggal ibu wong siji bapak
Ayo, ndi sing luwih digdaya? Ketokno Jawa kasatriyan jare kowe kuwi anak pendhita peng-pengan. Kok wedi karo aku? Apa kuwi kaya ngono kuwi? Kaya tuwuh. Wanene Sang Piyasa sareng midhangang raka. Angger Raden Astabrata amlehaken kalamun to anak pendhita kaya disebit taringane Sang Piyasa. Kang Mas mekaten monggo kula dherekaken. Darak ngono. Ayo. Endi sing luwih digdaya? Jiwat kaya wong regem jimat ya biasa. Ya, najan pernatan ora entuk gawa gaman. Kowe nyata wong digdaya Pak nadahe jemparingku. Pripun Kang Mas Astabrata mblenjani janji pripun mongko perang ora entuk nggawa gaman nanging keneng apa Kakang Astabrata areng nglepaske jempari aku kudu piye Kyai sampeyan ya kudu nggawa jempari sampeyan mboten jalari sampeyan ora marahi nggih to iya pun sampeyan kudu nggawa jempari timbang sampeyan mati kodhok mengkono ya Kyai. Ya nggih. Panjenengan ora luput, sampean ora kleru. Mereka gawa jempari, sampean kudu gawa. Kudu adil.
sesembahan kula Kang Mas pepunden kula Paduka pat Kang Mas Dini kula njalari sedanipun Kang Mas Astabrata nanging tenenge manah kula babar pisan kula mboten wonten raos menawi kula badhe nyedane Kang Mas Astabrata kula nyuwun pangapunten Kang Mas abiyasa piye jagat pangestu ngkara abiyasa wonten dawuh Kanjeng Prabu cepane kowe tekan Mesjana iku mung arep barang amukun pamer kaprawiran kowe tegel kawan kadangmu dhewe nyatane apa ora nganggo gegaman loro-lorone padha nggawa gaman perkara sing jalari sapa mbuh ora idep nanging nyatane Astabrata tekaning pati aku ora trima anakku temekaning pati abiyasa yen nyata kowe wong digdaya ayo tanpa ana pusaka pajiku lebur sekethi ilang nyawamu mati dening aku Rama piye Dewabrata kula kemawon panjenengan pejahi sampun ngantos Yayi Abiyasa menawi Yayi Abiyasa ingkang panjenengan sirenakaken kula ingkang lepat kula ingkang dosa jalaran Yayi Abiyasa dumugi wonten negari Ngastina menika ingkang nimbali kula sarta ingkang paring dawuh panjenenganipun Kanjeng Rama menawi dipun raos-raos Rama tuk sumbering dahuru menika kula ingkang lepat ing pengangkah kula menika kepingin sanget mestuti pangandikanipun Kanjeng Rama nanging leres pangandikanipun para winasis wong bener kuwi durung mesti yen bener wong duwe gegayuhan becik durung mesti yen to dadine apik menurut iki kados lelampahan menika Rama kula kemawon Rama panjenengan pejahi aduh mati aku dadalah mbok menawa ya pancen kudu mengkono Dewabrata lakon negara Ngastina iki kudu menceng sejarahe ya wis ingsun iso nampa lakon iki abiyasa wonten timbalan iki ngadhawuh Prabu ya wis dina iki pun wa masrahake bumi ing Ngastina mung sadurunge nggih Dewabrata ruktine dhisik kunarpane kadangmu iki abiyasa wonten timbalan iki ngadhep nggih pun wa iki bumi Ngastina iki marang jeneng sira ulup mangsa mekaten ya ingsun rila lega lair terus sing batin jalaran Kang Mas Musi Dewabrata uga ora gelem jumenengan ratu madeg dadi Brahmacariya mung sadurunge sira jumenengan ratu maju mrene nggih tak paringi kasektenipun wa ajiku lebur sekethi
Gusti tak paringake marang kuwi Wiyasa. Tampanana. Abiyasa wonten dawuh Prabu. Nah, iki nggih aji kulebur seketi. Nggo memayu hayuning jiwa, memayu hayuning kulawarga, hayuning sasama, memayu hayuning bawana. Ning elinga ya nggih iki mung piranti. Kabeh kuwi kalah kelawan adiling Gusti kang kawata tegese kodrat. Inggih Kanjeng Prabu. Ya mung kebawi pengati-ati. Lire yen to sira wis nampa aji kulebur seketi iki. Nek sira lahir batin kuwi gelem nampa. Inggih, kula tampi wae. Yo. Ing tembene ana pitukane lho, Nger. Pitumbasipun menapa? Mengkene. Yen to sira wis nampa aji lebur seketi iki, aji lebur seketi iki ora manggon ana ing jeneng sira mungkin narya lantaran sing bakal nampa aji lebur seketi iki tegak turun. Besok kok menawa anakmu ning kowe aja gelo. Besok anakmu yen to kedunungan aji lebur seketi iki bakale cacat. Kowe aja gelo. Inggih Kanjeng Prabu, pancen mengkono adiling Gusti kang kawasa. Inggih kula tampi Kanjeng Prabu. Kocap riwuh nyoparipun dene maring Sang Wiyasa. Prabu Sentaru Dewa kaya sinen damayang pancen mring alam kasih dan jati. Sesembahan kula Kanjeng sinuwun pepundhen kula. Kenging menapa sinuwun dene Paduka ngrumiyin kondur dumateng kasedan jati. Wa Prabu kula nyuwun pangaksama wa Prabu Kanjeng wa Prabu. Mangke riyen. Raden Ayu. Raden Ayu Nindara lara amis. Sampeyan ampun nangis ndak malah digeguyu sing nonton. Sabab napa? Niki rapun kelakon to gegayuhan sampeyan. Lelakon iki gegayuhan panjenengan tekse sampeyan goleke kamukten anak. Wis kelakon. Nenggih niku Raden Ayu. Benjang ing tembene nek nganti enten lelakon bentak sirah dak turune Abiyasa trah sakeluarga besok yen padha gegeran niki dudu salahe sinten-sinten niki karma sing mang tandur nggih Raden Ayu. Kadangipun Kakang Yaya Byasa wonten timbalan iki ngadhawuh Kang Mas Yosi Yayi Prabu ngagem busana keprabon. Dina iki ingsun tetep
ngetepake pun misuda Yayi Prabu ana negara Ngastina. Dene ingsun Narendra Ngastina jejuluk Prabu Abiyasa, ya Prabu Kresna Dipayana. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pindhan. Lajeng kepareng paduka Kang Mas Yayi Prabu. Sarenipun Kakang wis aprasetya. Pun Kakang kepingin madeg dadi Brahmacarya, bakal ngrasuk kabrahmanan, bakal mapan ana pertapaning ngetal kandha Maharsi Wara Bisma ya Sang Resi Dewabrata. Kakang Premban bingaing manah kula tanpa pepindhan. Wilawe saking menika serupen nyuwun kula Kakang sampun ngantos kula dipun tegakaken. Rinten dalu paripaksa kula nyuwun dumateng paduka Kakang Premban Sang Maharsi Wara Bisma. Yayi Prabu ya wis aja kuwatir Yayi. Samat sinamadan daya dinaya. Yayi Prabu Abiyasa lan pun Kakang Resi Bisma rina pantaraning wengi tansah memayu hayuning jiwa, memayu hayuning kulawarga, memayu hayuning sasama lan memayu hayuning bawana. Rak ya mengkono to Kyai Semar. Nggih, inggih. Namung srupen nyuwun kula yen dipun kawekani sampun ngantos ing tembenipun sami gegeran upama enten gegeran. Nggih kedah dipun tampi kanthi manah ingkang lega. Jalaran kenging kangge patuya kudu bisa slilik nggih saged ning medhi enten pitukon sing abot menika kemawon dipun penggalih sarta dipun enget-enget.